Yumanggala ijel saking Tanjung Sari kang kapimpin Bapak Tanjung Sari kang kapimpin Bapak Moksal. Mahar digeng tias ing kamardikan. Rahayu Rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Saksamunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos pamundutan ingkang mawi ira-iraan soto galeng mupu sayembara utawi krama londo mantu. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto, asisten sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangebrak katindakan Bapak Suhardi wondene Pranoto Pakliran dipun tindakan Dimas Suyono sakonco. Tata dekorasi katindakan Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adik Alek Rasmijan. Teknis tata lampu katindakan Dimas Budiono Batak. Lekting katindakan Dimas Ladu Aldiansah. Wondene Pangrenggo Busono dipun tindakan Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Besinden.
dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Suparyana. Pranata gending katindakaken Dimas Hadi Prayitno Wondene Wiraswara dipun tindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari katindakaken Dimas Ari Semprul, Rokomas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangarsani Rokomas Gendong Kawa-kawa. Wondene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Atekan sepisan gambaraken wonten ing Kadipaten Serang. Adipati Indra Kila ing dalu menika dipun paragani Rokomas Judek Prakoso. Patih Indropati katindakaken Dimas Bagus Suyanto. Kadang Retno Sembulan katindakaken Mbak Ayu Sri Poncowati. Retno Kedalingan kaparagani Mas Tata Wulandari. Salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Pati. Adipati Tombro Negoro kaparagani Rokomas Andi Prastio. Patih Mertokusumo katindakaken Dimas Eko Pranoto. Wondene para prajurit karamekaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Penggede Kemiri Kromolondo dipun paragani Bapak Ambeh Wahono. Sumarsih katindakaken Mas Diah Maharani. Kencong Barong Penggede Pondoan katindakaken Dimas Abdul Sutopo. Ranggah katindakaken Dimas Beguk Wiyanto. Penggede Payang Dipokerti dipun tindakaken Rokomas Anom Suharyanto. Wondene Sabuk Janur kaparagani Dimas Bagong Sutrisno. Soto Galeng Penggede Siman kaparagani Bapak Begek Ari Warsito. Jamaludin katindakaken Dimas Abi Rojali. Jim Mayang Sari kaparagani Mas Menik Widyawati. Mayang Sekar katindakaken Mas Uut Sutriana. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami. Katindakaken trio pelawak Wahyu Manggala. Cak Sendor Dimas Rokim sarto Bapak Mogor kanthi embanipun katindakaken Siciu Arum Somplak kabiyantu Sisowak Indah Kalola.
Mekaten kula wau para kadang Budaya Sutrisno. Menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutra kula warga ageng Wahyu Manggala. Anamung ngaturi sugeng lenggah. Sarta sugeng hamiriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun. Soang trangin kedung prawang yumanggala sarat serenang ning sesake Marwaning pagelaran anggelar hamba para budaya agung ati luang ketoprak wayu manggala Marwaning pagelaran anggelar hamba para budaya agung ati luang ketoprak wayu manggala kembang mlati nadyan cilik nanging paning mawar putih kata arum wangi mula pantes dadi pralambang prasetya pramuda mudi gandrung asmara kembang mlati nadyan cilik nanging paning mawar putih kata arum wangi mula pantes dadi pralambang prasetya pramuda mudi gandrung asmara
Wis kadung dawuh. Srek-srek ora rugi, srek-srek malah badi senadyan sithik murakabi. Kabupaten Serang. Kowe kabeh padha ngaturake sembah pangabekti ing ngarepan kowe tak tampa. Ora liwat puja pangestu tampanon. Sanget anggen kula pundi dadosaken jimat kula. Kejaba saha kuwi panjenenganku bakal nitip pirsa. Piye kewajibanira soang-soang? Lho niki kewajiban kula jagi wonten ing gendhong pusaka. Sakmenika boten wonten pusaka ingkang anes. Kok upama ana siji pusaka sing ilang. Piye tanggung jawab? Jangga kula dados gatosipun Kanjeng. Agus, yen ngono cetha kowe salah sawijining senopati sing kebaing rasa tanggung jawab. Lungguh sing penak. Ya setaken dawuh. Gut. Gaweanmu piye? Kewajiban kula namung teng Pantu Sada, Kanjeng. Menika mboten enten naeka praja ingkang nandhang lara. Agus, lungguh sing penak. Haji, Nggih kula, wajibanmu piye? kewajiban kula sakmenika namung jagi parigolan. Sakmenika mboten wonten tamu badhe lumebet wonten kadipaten Kanjeng. Kaya ngono lungguh sing penak. Nggih, Kipli Santoso, dawuh aja beres neh lho. mboten Gaweanmu piye? kewajiban kula sakmenika dados juru taman. Juru taman. Sampun resik sedaya. Kaya ngono. Nggih, nggih, nggih. Yo yen ngono ora lir wong jiwa. Dino, Kewajiban kula blandi prajurit pagangan enggal sakmenika pun tatas tatem dinas Kanjeng. kok upama sak wanci-wanci ing Kabupaten Serang digebuk perang dening negara liya. Piye tanggung jawab? Panjenengan kula aturi lenggah cekap kula lan sedaya para nalika ingkang dados benteng pun negari. Atas
dites tetes apa sing dadi atunira kanthi kuwi sasi ngarep dan jamu bakal tak undang tunggu sing penak bali marang jeneng Sinopati Lho niki Indrapat sakwise satata ngapundhar bakal mlut besok piye menani mubah ing swasana katentreman lan uriping para kawula ing Kabupaten Serang kepareng nunjuk atur Kanjeng Adipati. Ngenani pagesanganipun sedaya kawula wonten ing Kabupaten Serang. Saben-saben kula niti pirsa wiwit saking Kutaraja mandhapipun wonten ing desa Madesa. Minggah wonten ing pucaking Arga. iya Boten wonten bentenipun kutha lan desa. Wewangunan sakmenika sangsaya maju. Kalokipun sedaya kawula alit. Pagesanganipun sakmenika sami ayom sarta tentrem. Pindha mugra-mugru linabur mati. Malah kaporo saben-saben Kanjeng Adipati Hendrakila nganakaken piswanan agung. iya Wiwit saking pendapi ngantos panguraan Jawi sentana mandhapipun kawula boten wonten ingkang nggotangaken kursi palenggahan sedaya sami sayek kakabdi nyadong dawuh saking panjenengan Kanjeng. umong somarem sakjroning ati sakwise panjenenganku midhangetake apa sing dadi atunira mula kanthi kuwi nggih pakaryan sing becik kudu tak lestarekake keng supaya ing mungkone kiwat marang andhap Ngaten nggih, ngaten. kejaba saka kuwi apa to sebabe nganti bisa agung ing Kabupaten Serang ndak gelak mesti sakjroning atimu tuwuh tandha pitakon Lah menika ingkang dados tandha pitaken saklebeting manah kula. Mongko dinten sakmenika dereng titi wancipun Piswanan Agung. iya Lajeng panjenengan ngangsekaken piswanan. Estunipun wonten kawigatosan menapa, lajeng wonten bab menapa ingkang badhe panjenengan rembag Kanjeng. nganti aku nglumpukake sakabeh para saka guru ing Kabupaten Serang. Pancen ana wigatos sing kudu tak rembug marang jeneng sira. Aku bakal takon karo jeneng sira. Yen wulan wis pirang wulan, yen sasi pirang sasi, yen taun pirang taun, konku ora niku wajib sowan ing Kabupaten Pati. Saemut kula sampun tigang condro. Telung ramban, Nggih. papat kancik, gon ora sowan ing Kabupaten Pati. Ngerti apa sebab iki? Babar pisan dereng mangertos. Yen pancen kowe durung ngerti dak pening. Apa sebabe nganti telung piswanan aku nggodhangake piswanan ing Kabupaten Pati. Mergo pancen lara atiku tumrap Bupati Tombronegoro ing Kabupaten Pati. Saged manah panjenengan. Yo, Lajeng ngenani bab perkawis menapa ngantos panjenengan kagol ing manah Kanjeng Adipati. mesti wae kowe sekelingan lakon-lakon kang wis kawuri. Duk rikala Sultan Agung Hanyokrokusumo ing Tarak. Iki nganakake Piswanan Agung saperlu ngangkat salah sawijining adipati ing Branglor pinangka tuwa-tuwangganing adipati Branglor. Biyen calone ana loro antarane aku lan Tombronegoro. Ya, kamangka rikala semono sing dipilih iki ora ana liya mung Tombronegoro. Nah, kanggo nambal rengkaning atiku Yor Sultan Agung Hanyokrokusumo iki menehake bumi kendeng utawa gunung kendeng pinangka dadi hake wong Kabupaten Serang. Leres Nanging sakwise Tombronegoro iki dadi tuwa-tuwangganing adipati Branglor iki tumindake sumangkean pasan asu gedhe menang kerai. Apa sebabnya aku bisa kaya ngono? Jalaran akeh para kawula sing njuk atur
dina iki ing sumber ing Gunung Kendeng iki diilekake ing Kabupaten Pati tanpa njaluk palaku. Iki cetha amun to Tombro Negara iki wis ngilani dadaku, wis madonake karo aku. Mula kanthi kuwi amun to ana kedadian sing kaya ngene, njur aku kudu kepiye? Nuwun sewu Kanjeng Adipati. Boten teges kula menika nglincipi barang keng papak. Iya. Niku pun cecok ngginakaken aji mumpung Tombro Negara. Menawi kula dados panjenengan kedah nguwalaken pemerintahan saking Kabupaten Pati. Kudu nguwalake perintahan soe Kabupaten Pati. Nggih. Padha-padha andane Mataram nanging saben pendak setahun pisan aku kudu osok glondong pengareng-areng konco ana ngersane Tombro Negara. Saiki genti-genten Tombro Negara yen bisa kudu nglesen ing glamaanku lan asok glondong pengareng Menika leres. Kabupaten Serang. Kedah kados ngaten. Apa kaya ngono Presiden? Apa kowe sarujo? Sarujo! Yen pancen kowe kabeh padha sarujo, mula rungokke tembungku sing pungkasan. Wiwit dina iki aku mbalelo saka Kabupaten Amit pasang kaliwat tabik. Gusti Patih Mertokusuma. Kanjeng Adipati Indra Kilo nun. Sasampunipun satata wekdal kula ngaturaken pambagya panakrami kunjuk dumateng jenengan. Matur nuwun. Ewon dene Kyai Adipati Indra Kilo ngaturke bekti kelawan aku. Yo tak tampa. Dawah sepadha-padha ora liwat ujo hastutiku uga tampa ana ya. Sanget anggen kula nampi mugia ndadosaken jimat kula. Gusti Patih Mertokusuma. Kyai Adipati Estunipun damel kageting manah kula ewon dene panjenengan rawuh wonten ing Kadipaten Serang boten paring cecala sakderengipun. Kok upami boten ketan layang sak suwek panjenengan paring kabar dumateng kula tartamtu kula badhe utusan dumateng para prajurit ingkang supados hamapaki sakrawuh panjenengan kanthi titian kreta Joli Jepono. senajan tok urung kelakon nanging rumangsa bombong lan mongkok sajroning atiku Yai. Lan aku uga njaluk ngapura sing gedhe banget. Sahrene tekaku ana ing Kadipaten Serang. Iki ora menehi kabar luwih dhisik. Saya-saya wis wani miyak sagunge Nayapa Sentana Sentaning Praja wonten ing Kadipaten Serang. Mbok menawa ndadekke kaget sajroning atimu ya. Pancen kadosnya Tenane ana bab lan wigati sing kudu tak rembug lawan Kyai Adipati Hendra Kilo. lajeng wigatosipun menapa Gusti Pak? Tenane aku kautus lawan Kanjeng Adipati Tom. Ewon dene kudu ketemu lawan Kyai Adipati. Jalaran kapedho sepisan pindho nganti telu. Kyai Adipati Hendra Kilo iki ora tau netepi wajib. Sowan Ngabyantara ana ing Kadipaten Pati. Lamun to Pati saben-saben nganakake parepatan aku. Palungguhan sing gutang iki ora ana liya palungguhane Kyai Adipati Hendra Kilo. Lah iki Kyai. Dimen ora dadi kemiranane para kadang-kadang Adipati Kemancat lan upama ana bab sing ora bisa ditinggalke. Kudune Kyai Adipati utusan perangane prajurit-prajurit saka Serang pinangka badal wakilmu supaya ora ndadekke kemirane para kadang hati pemancat. Tenane ana apa ya? Gusti Patih Mertokusuma. Kepiye? Lak kotang terus terang tanpa tedeng aling-aling sok blogok banyu. Napa sebabipun ngantos tigang pisanan kula mboten sowan ing Kadipaten Pati? Sebab Cekanipun ing dinten sakmenika kula nedya mbalelo. balelo. Yai. Apa kabeh mau wis dipetung kanthi jlimet? Lamun to sliramu pengen balelo saka Kadipaten Pati. Sampun
jenenge Balela mesti wae mengko cengkah nganti ndadekake perang. Sing jenenge perang akeh perangane kawula Pati lan Serang sing dadi korban. Nggih. Ayo to Yai. Yen to sarana perang iki mengko akeh pangorbanan apa ora kok pikir kanthi nyimet lan dasare apa nganti Yai Hadipati pengen nguwalke pemerintahan saka Kadipaten Pati. Dasaripun sampun cetha. Sak sampunipun Adipati Tombronegoro kapilih pinangka tuwa-tuwangganing Adipati ingkang ler. Niku tumindakipun sumangkean. Dakah, angah. Kok Yai Hadipati ngendika kaya ngono dasare apa ya? Napa sebabipun ngantos nggadahi pandhawa kados tartamtuk dan sampun pirsa piyambak Gunung Kendeng sak menika sampun dados tiang-tiang saking Serang. Pancen ora Engking menapa ing sumber saking Gunung Kendeng dipun pilikaken wonten ing Kabupaten Pati tanpa nuwun palilah kula. Niku sampun cetha menawi Tombronegoro niku sami kemawon madonaken dumateng kula Indra. dadi undre perkara mung tok ing sumber ana ing Gunung Kendeng. Nggih. Yai. Tenane ora ana perkara sing ora bisa dirembuk. Nanging yen Yai Hadipati cugeng perkara anane tok ing sumber ana ing Gunung Kendeng. Ayo, seliramu bakal tak kanthi sowan ana ing Pati. Dimen perkara iki gamblang. Munjuk atur ning ngersane Kanjeng Hadipati mang Tombronegoro mangkene. Gusti Patih Mertokusuma. Kula upamaaken kula menika tiyang nyabrang kali sampun tekan tengah. Bacut kebus bali uga kebus kula saking menika sampun karo pingket rasaning manah kula ewadene dinten sakmenika badhe kula lajengaken anggen kula balela wonten ing Kadipaten Pati. Yai Hadipati. Nggih. Tak kira saben kabeh pituturku ora gawe mundur sliramu. Saben-saben aku kandha sliramu ora mendhet. Yen to ora tembok ana ing Pendhapa Agung Kadipaten Serang. Iki saru dinulu perkara dinisenan karo kawula-kawula sing lagi wae semua. Lajeng kusa panjenengan. Sarene kula menika duta pamungkas saka Kadipaten Pati. Aku mung njaluk pawangsulan kang gumathok tak ranti ana ing sak tepis irenge Kadipaten Serang. Rantos wonten sak jawipun rangka. Patih Indrapat Noni nggih panjenengan Pati. wiwitan bakal dadi kucukan. Urung tan lunga dumateng perang Serang lan Kabupaten Pati. Lakan kuwi jeneng sira aja nganti wegahing kangelan ngirita bigatane prajurit sing jaduk balik ke utusan saka Kabupaten Pati. Ampun kuatus, kula totohi sabareng nyoba. Tindak ki. Wis tak kendel. Prajurit, kang. Sioko gebuk perang oning Kabupaten Pati. Sampun. Yen pancen kabeh barisaning prajurit wis padha sioko. Prajurit Kipli mergo kowe tak biji pinangka tuwa-tuwaning Wiratamtama ing Kabupaten Serang. Kapur maju. Weneke obo-obo prajurit Serang. Wis tak kedawuh. Para tamtemu, siaga makarya, ngesti sanjata lumaksana magita-gita. Tanjo!
Pati lan Serang. Mula saka kuwi sambung kelawan tumekaku ana ing Kadipaten Serang. Aku njaluk pawangsulan kang gumathok. Riyen pekundenmu Hendro Kilo supaya gelem sowan ngabiyantara ana ing Kadipaten Pati. Mertokusumo. Aja delangapan watun ucap. Aonono Windono sesembanku Kanjeng Adipati Hendro Kilo. Ora bakal sowan ing Kabupaten Pati sak alas-alase. Yen pancen ora gelem sowan ana ing Kadipaten Pati, rangkep ana benteng 7 jebol ana sini.
Mosok ono rine. Masuk angin kowe. Dan semua sejarah ngepron gas. Orang berapa? Lampung ya. Ada.
sambat karo aku. Rasane berdeme dhewe. Mau kopi.
Hahaha.